Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh talah para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dalam umarok, pangarsanipun Bapak Ki Wahid saking Yusari, ugi Bapak Isbahul Ulum dalam kengrayi rai sedaya, para lenggah kakung talah putri ingkang kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah Bandungan dinampung jamaah Masjid Al-Miftah ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Jeddah Bandungan, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askarun linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha manungsa. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah ingkang kleres sama-sama manungsa, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh wonten kalih tembung, setunggal Isra kaping kalih Mi'raj. Kalih tembung menika sedaya basa Arab. Mila nggenipun jelasaken ketawa isul dhateng aturan basa Arab. Isra menika menapa, Mi'raj menika menapa. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Isra'u lughatan as-sairu lailan mutlaqan. Isra menika menggah bahasa maknanipun tindak wanci dalu secara bebas. Duka sinten ingkang tindak, kapan ngenipun tindak, saking pundi dhateng pundi, nitih napa tujuanipun boten urusan. Asal wonten tiyang dalu-dalu tindak naminipun Isra. Dengan dalu-dalu saking Jeddah dumugi Plikon menika nggih Isra. Mudeng. Saking Plikon dumugi Salam Kanci nggih Isra. Melampah di Isra, ngojek di Isra. Berarti sedaya nate Isra gimana? Isra menggah bahasa. Kaping kalih Isra menggah istilah. Menawi Isra menggah istilah menika tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanci dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina, dipun dherekaken malaikat kalih Jibril lan Mikail. Nah jenengan len Isra tanpa penderek nggih mboten. Jenengane nginclik nggih mboten. Ngertos nginclik mboten. Terus Isra menggah istilah
tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wancin dalu saking Masjidil Haram Mekah tuki Masjid Aqsa Palestina kadheraken malaikat Jibril lan Mikail kaping kalih Mi'raj. Wonten kamus bahasa Arab dipun sebataken al-mi'raj lughatan as-sulam. Mideret bahasa Mi'raj menika maknanipun ondo, napa? Ondo. Terus Mi'raj maknanipun ondo. Ngetos ondo mboten niku lho. Cara Banyumas Anda mau kemana silakan. Terus Mi'raj ki maknane ondo. Ning maksudipun sanes andhanipun akibat saking ondo kalau sinar wonten ondo tiang saged minggah. Maka akhirnya bahasa Arab berkembang al-mi'raj wonten as-su'ud mutlaqon. Mi'raj ki maknane munggah. Bu sapa sing munggah nang endi dhuwur apa cendhek ra urusan asal ora munggah jenengane mi'raj. Munggah nang geden yo mi'raj. Manek wit kelapa deres yo mi'raj. Mi'raj menggah bahasa. Lah menawi mi'raj menggah istilah, minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Aqsa ngantos dugi langit sapitu nitih buruk iki mboten itu. Numpak buruk. Ngertos buruk mboten. Iki saya kira ono buruk. Buruk itu ibu-ibu nganggo rok buruk. Mungkin begitu. Mi'raj menika minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Masjid Aqsa Palestina ngantos langit sapitu minggah ngaras mustawa sowan Gusti niku Mi'raj. Sedaya ngibadah niku dipun dawaken lewat wahyu. Kejawi sholat lewat wahyu langsung Kanjeng Nabi dipun timbali Gusti. Iki Isra Mi'raj. Mila Rejab niku sasi sing hebat. Perintah Allah nglampahi sholat niku boten lewat wahyu ning langsung Allah nimbali Kanjeng lewat Isra Mi'raj. Mila wonten 3 bulan ingkang dawanipun dipun gandeng dening Kanjeng Nabi. Rejab, Sya'ban, Ramadan. Dawanipun dipun gandeng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Dipun gandeng 3 bulan ingkang dawanipun pun gandeng namung niku Rejab, Sya'ban, Ramadan. Bab niku wonten hubungane Rejab nandur ganjaran, ruwah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran. Jenengan kepingin benjang poso panen syaratnya Rejab kudu nandur. Mboten saged Rejab ora nandur ruwah ra nyirami kok teko-teko Ramadan kepengin panen niku panane sapa? Kapan panene benjang tanggal 21, 23, selangkung, 17, 29 bulan Ramadan jenengane Lailatul Qadar. Niku panene niku pikantuk ganjaran ageng sanget. Pingin panen Rejab kudu nandur nggih mboten. Yen nandur main apa kathah syukur menawi jenengan kersa benjang tanggal 1 benjang ngapain nggih mboten.
siam tanggal 1 Rejab ganjaranipun kados siam 3 tahun. Ini arah ngaji ngerti. Siam tanggal kali Senin Pon nggih mboten diganjar kaya poso 2 tahun. Siam tanggal 3 nggih mboten Selasa wage nggih mboten diganjar kaya siam 1 tahun. Siam sedinten ing saklebetipun wulan Rejab salingkunipun tanggal 1 kali 3 diganjar kados siam 1 wulan. Semono gedene Allah le mulyakake wong sing padha mulyakake sasi Rejab. Mila menjelang Rejab niku dipun anjuraken ngetingalaken kegembiraan, menampakkan seneng ngetokno bunga-bunga mergo tekane sasi Rejab. Mila le bunga-bunga nganggo maca selawat leres. Wonten kiai teng Purworejo ngetingalaken bingah dubinipun wulan Rejab damel syair. Sinten almarhum Simbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Modalrejo Luwano Purworejo. Mbah Mahmud Pacalan Modalrejo Luwano Purworejo niku damel singiran ngadepi sasi Rejab damel syair. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Niku sing nyusun tiyang Purworejo Mbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Modalrejo Luwano Purworejo. Termasuk keturunan Mbah Mahmud itu almarhum Pak Ki Asyuri Budin itu Terasan. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi monggo tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Kula nate mau singgih ngaten iki inginane teng pundi teng daerah Banyumas. Teng Banyumas kula maca singgih ngaten iki terbange iso ngiringi daripada mudeng kok. Teng Banyumas iki jajal bisa kok Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Sholatu wassalamu ala Rasulillah. Sholatu wassalamu ala yasin Kanjeng Nabi katimbalan saking Mekah saking Mekah wayah wengi ing sepian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Isra
lenggahan ayunan hingga priksa jenah dibarek pengiran Kinoyo teplangeran paring perlu atas nabi limo pada seket perlu dong rekam betul bang direkam dong pujian gitu ngetokno bunga-bunga tekane bulan Rejab niku Pak Guru sewu guru pitiku roh singkatan rahmatullah rahmate Gusti jim singkatan jurmul ngabdi dosane kawula terakhir bak singkatan birrullah kebagusane Gusti jadi sing loro apik sing siji ora roe rahmatullah gematine Gusti nomor kali jim jurmul ngabdi dosane kawula nomor 3 birrullah kebagusane Gusti dosane kawula diubengi gematine Allah lan kebagusane Gusti suwi-suwi dosane dhewe mumet wong diubengi kebagusan karo diubengi rahmat apa maknane ing wulan Rejab niki dosa-dosa dadi ngapura dening Gusti dengan kata syukur datang Allah alhamdulillah menangis sasi Rejab gimana ini Rejab nandur ganjaran le nandur terus pundi Nabi paring itu tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso saben dinten maos subhanal hayyil qayyum dinten ping 100 maos kali mlampah kenging dipun cicil kenging dalu kenging siang kenging tanggal setunggal dumugi sedoso maos subhanal hayyil qayyum iku bentuk lenandur mangke tanggal 11 dumugi tanggal kali doso saben dinten maos subhanal ahadis somad ping 100 mangke tanggal 21 Rejab dumugi 3 doso maos subhanar raufir rahim dinten ping 100 iki nek ora ngaji ra ngerti ora ngaji kan ra maca apa-apa gitu dipun temut nggih benjang Jumat akhir Rejab niki wonten kalimat ing perlu jenengan maos iki dawuhipun Kanjeng Nabi Jumat akhir Rejab niku jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah anggenipun maos wonten ing tengah-tengah khutbah Jumat nah ini dengan derek Jumatan mangke tengah-tengah khutbah ingkang khutbah ingkang muadzin maos selawat nggih mboten lajeng sing khutbah niku ngasuh jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur ning le maos kalih cerumi-cerumi ning mboten bareng maos cerumi-cerumi nggih mboten maosipun kaping 3 gangsal
menawi boten nyandak sak nyandake tiang-tiang putri ingkang boten derek Jumatan Jumat akhir Recep benjang kula suwun do kempal lenggah wonten griya-griya sing caket masjid napa teng mriki mangke mireng adzan nggih lajeng tengah-tengah adzan niku do maos teng niku upami tiyang putri badhe derek Jumatan nggih kenging boten napa-napa tiyang putri ing samun Jumatan boten perlu mangsuli salat zuhur ngoten niku pomo sok Jumat akhir nangkone dianake napa tenda niku Jumatan kenging boten napa-napa kok jenengan tengah-tengah khutbah maos Ahmadur Rasulullah Muhammad Rasulullah tuki Jumat Recep akhir sing taun ngarep lancar rezekine mila Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah niku menjelang Jumat akhir kula anjuraken damel pujian minangka ngemutaken nggih mboten Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah anggenipun maos sing ngajeng Ahmadur boten Ahmadur boten menawi wingking Muhammadur boten sing ngajeng Ahmadur boten Muhammadur kok boten niku khairu sore ora pareng ditampen mula le maca Ahmadur boten Ahmadur boten Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah ingin wingking Muhammadur sing ngajeng Ahmadur niku niki ngamaliyah Recep niki bentuk nandur ganja niki malah nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi tindakan ing wulan Recep dipun derekaken sahabat Sauban lajeng Kanjeng Nabi miyos wonten caket kuburan Nabi menika kendel wonten kuburan niku lajeng Nabi ndonga sahabat Sauban matur terus pundi Nabi ngendika Sauban iki sing nang kuburan iki duwe dosa disiksa dening Allah tak dongano Nabi ngendika Sauban iku upama sing nang kuburan sing disiksa kuwi biyen ki urip sasi Recep gelem poso ra ketan mung sedina ora bakal disiksa nang alam kubur
Mila penting banget poso Rejab iki mboten. Mugi-mugi do saged nglampahi Allahumma injang niku nggih ngapain nggih siam tanggal setunggal Rejab diganjar kados siam 3 tanggal kalih kados siam kalih tanggal 3 kados siam setunggal tahun ngapain di Senin Pon Selasa pagi sareng ngapain Senin Pon Selasa ngapain Senin Pon ayo Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon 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 Senin Pon Selasa pagi. Nuwun sewu mbok menawi mangke jenengan kondur nang dalem ana sing takon piye mau kiai ini berjalan ngaji jawaban ngapain praktis nih betul mudeng betul benar betul itu ana sing takon kok jawaban ngapain Senin apa pun terus ke cewek ini ngaji orang ngerti kok mila ngaji niku penting menawi saged ngaji niku saben dinten menawi saged sakilen Semarang wetan Kendal wonten tiyang sak kecamatan saben dina ngaji kabeh namine kecamatan Kaliwungu tiang Kaliwungu niku sak kecamatan injing do nderek jamaah subuh kabeh rata-rata mangke bar subuhan bar wiridan do ngaji ora ketang 15 menit saben dinten Kaliwungu niku ora wani pasar nek durung ngaji dhisik ora wani nang alas nek durung ngaji dhisik walikane kula jenengan rawani ngaji nek pasar sik mudeng bener kecamatan pundi Kaliwungu tiang-tiang cetak lagu Kaliwungu wis apal kabeh lagu Kaliwungu apal mboten niku apal jajal Kendal Kaline ayo ajar kenal artinya apal lelene mati ketutuk ayo jangkrik apal kabeh mudeng betul wani nglirik mudeng betul apal kabeh nuwun sewu menawi saben dinten dereng saged usaha 7 dinten sepisan padha ngaji nggih mboten niku mula pondok-pondok pesantren rata-rata gadah pengajian 7 dinten sepisan umpamipun pondok Watu Congol saben Selasa nggih mboten Tegal Rejo saben Senin nggih mboten lajeng nggih kula saben Ahad Maron Purworejo saben Rebu niku ampun ngantos kawan dosa dinten mboten ngaji nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika idza madha alal mukmini arba'una sobahan walam yujalisil ulama'a kosa qalbuhu wajah suruh alal kabair. Nabi ngendika dindi ana wong mukmin jaman 40 dina kok ora kumpul-kumpul karo kiai padha ngaji titibani penyakit loro saka Gusti siji atos atine
loro gampang nglakoni dosa gedhe. 40 dina kok ora ngaji, siji atos atine. Ati yen kadung atos dikandani ragu, diwarai ra gelem, dituntun rumangsa luwih pengalaman. Wonten mboten tiyang ngoten niku lho. Teko prawane ayo. Jajal ngacung. Nuwun sewu. 40 dina kok ora ngaji, siji atos atine, loro gampang nglakoni dosa gedhe. Naudzubillah min mila Kiai NU bijaksana. Menjelang tekane atos ati 40 dina, hari ke-35 diadakan pengajian jenenge pengajian selamanya. Ana sing pendak taat lagi, ana pendak taat kliwon. Nggih mboten? Kula suwun sing do sregep nekani pengajian selamanya. Ing putri-putri sepuh-sepuh tak suwun do nekani selapanan muslimat NU. Sing kakung-kakung selapanan NU. Nggih mboten? Sing putri nom-nom nekani selapanan Fatayat. Nggih mboten? Aja 80 tahun daftar Fatayat aja kaya ngono. Udah mboten. Sing nom-nom nak lanang do nekani selapanan Ansor. Nggih mboten? Niku derek NU niku penting. Nuwun sewu. Bila 40 dina ora ngaji titibani penyakit loro. Mula sadurunge 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian selamanya. Malah nek sing wis do nderek tarekah sebulan pisan 11-an nggih mboten lho. 30 dina do ngaji jenenge napa? 11. Maca manaqib oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir niku tiyang soleh kok diwaca manaqibe temurun gematine Gusti Allah. Pramila Nabi ngendika idza dzikiros sholih nazaratir rahmah. Yen ana wong soleh disebut asmane, diwaca sejarahe, diwaca manaqibe temurun gematine Gusti Allah. Yen Allah kadung gemati lampah sak lampah serba kebenaran. Nggih mboten? Yen Allah gemati lampah sak lampah serba kebenaran. Kulaan yo kebenaran, adol yo regane kebenaran. Mergo digemateni Gusti, lenandur yo kebenaran, tukule yo kebenaran. Mergo digemateni Gusti. Nek Allah orang ngedun digemati, kadang-kadang nanduri pari tukule suka teki. Mudeng bener. Mergo ora digemateni Gusti. Supaya Allah gemati sing kerep ngurmokno sejarah wong saleh. Sejarah wong saleh disebut jenenge berjanji manaqibah. Niku nyebut tiyang saleh. Tiyang saleh niku apa menengan nganti disebut asmane tiyang paling saleh Kanjeng Nabi. Linangkung jenengan ngantos nyebut asma Nabi, wong nggih nyebut asma gelare Nabi wae. Ati diparingi tentrem sing paring Gusti. Ki nyebut gelare dur nyebut asmane. Mula guru hadroh ki cok nyebut gelare Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan kerep nyebut Habibul Qalbi, tentrem atine. Disebut nggo lagu kena ya Habibul Qalbi, monggo ya khairal baraya ya li tabil haqi Rasulul Hidayah ya Habibul Qalbi, monggo ya khairal baraya ya li tabil haqi Rasulul Hidayah ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah salam ya Habibullah
Isra Mi'raj niki hari ulang tahun perintah sholat. Iki betul. Simbah Haji Ahmad Abdul Haq dan Harwatu Jongo. Mbah Ahmad ngendika sholat tanpa wiridan podo karo kapal tanpa penumpang. Mbah Ahmad Abdul Jongo ngendika betul. Senajan kapale gedhe kosong rana penumpange nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mula wong salat nek ora wiridan kon tenang khusuk angel. Wiridan ki ndadekno khusuk wong penumpange. Malah grab tanpa penumpang ra entuk duit. Mudeng mboten niku. Mula penumpang ki penting. Mudeng mboten. Niki kula tiyang Bandungan duwe singiran salat sunat ojo nganti ketinggalan nunggu imam sindang dipuji-pujian imam rawuh dikamati banjur salat kapal tanpa penumpang. Mula senajan kapal gede ning ra ana penumpange nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mila menawi jenengan boten nate wiridan salate kon khusuk angel nggih. Supaya khusuk wiridan, supaya ajeng wiridane nganggo guru jenenge Toreko. Gimana? Badhe nderek Toreko Sadilia tengen Gus Kali waktu Congol monggo gimana? Badhe nderek Kodiria Mbah Mail Sempu gini-gini Pak Lukman saking putra Mas Ulung gimana? Monggo. Ajeng nderek Naksabandia tengen Mbah Misbah Citran Bandungan saniki Pak Hasim gimana? Monggo. Mula Toreko ki werna-werna ana Kodiria, ana Satoria, ana Naksabandia, ana Sadilia, ana Tijaniyah. Sing ora ana ki Dendengia, Ngeyelia ki mboten Guswisui Koclokia. Mudeng mboten niku. Genah mboten niku. Teng tanah Jawa niki Pak Nuwun Sewu sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri sing wis toreko. Sing paling kendel nantang londo santri sing wis toreko. Wonten santri sing wis toreko lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kalau asmanipun Antawirya, sinten? Mondok teng Tegalsari Jetis Ponorogo. Dadi santrine Mbah Haji Hasan Besari. Mondok teng santren Bagelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Simbah Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo. Ingin semari wonten Budikan Bantul Yogyakarta. Antawirya kalau ngaji ilmu tarekoh dateng Simbah Haji Taftazani Kartosuro. Napa tarekoh Satoria kados sebagai Imam Pura Purworejo, kados sebagai Zen Maron Purworejo. Antawirya ngaji ilmu gemblengan
ilmu kanoragan, ilmune banser, ilmune pagar nusa, ilmune polisi tengen Mbah Kiai Haji Nur Muhammad Ngadi Wongso Salaman Magelang. Ngaji ilmu gemblengan bangsane mutal gotri bareng niku. Prem peto kayu stigi nggih mboten niku. Datang sinten Mbah Kiai Haji Nur Muhammad Ngadi Wongso Salaman Magelang. Ontowirya menika Bu sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Samonate dumugi Pantelosari kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng berpadu. Ontowirya menika oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Bleburan. Bahkan oleh pemerintah Ontowirya niku namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowirya patunge numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sangisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekare Bawana. Ontowirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri ahli tarekah. Asmane asli Ontowirya. Asmane santri Mustahar. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Pangeran Diponegoro. Dini asmane komplit Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotokomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Mbok menawi wonten ing badhe ngrekam kula wangsuli. Lho Diponegoro niku tiyang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Mbah Mat Watujongol ngendika omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro aman slamet. Mbah Mat Watujongol ngendika dalemipun Mbah Mat Watujongol ana gambare Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana krise. Dalemi Gus Ngali Watujongol ana gambar Diponegoro. Kula nderek Mbah Mat Watujongol. Griya kula tak pasang gambar Diponegoro, kantor pondok tak pasang gambar Diponegoro, kantor SMP, SMK, MTS, SMA, kampus tak pasang gambar Diponegoro. Dengan masang sapa hayu? Kok masang Nafaul Bahwa diganti Diponegoro. Mudeng bener. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Haji Abdul Malik Kedung Parok Sukaraja Banyumas Mursyid Tarekoh Naksabandia. Di antaranya Simbah Kiai Haji Badrul Sholeh Arif Purwastri Kediri. Di antaranya Simbah Kiai Haji Dikron Abdullah Bedulungan Semarang Mursyid Tarekoh Qadiriyah dan masih banyak lagi. Wonten sing rekam mboten? Kula wangsuli asma Diponegoro. Wonten sing rekam? Ana sing rekam mboten? HP pun siap 86 nggih. Nggih. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas kula wangsuli nggih. Pun siap HP nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotokomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa?
paling mau buat selarong tok. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang, mresani kamaripun Diponegoro. Wonten kantor Ekskarsidenan Gedung, sekarang namanya Bakorwil 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Kula sampun ningali langsung wonten Karsidenan Gedung niku. Tilaran Diponegoro 3 sepisan Quran, kaping kalih tasbih, kaping 3 kitab pondok pesantren judulipun Fathul Qorib. Itu peninggalan Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah kok Quran? Diponegoro tiyang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir, malah tarekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren. Diponegoro santri pondok bermadhab Syafi'i. Traweh 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nggo usoli, bar salat wiridan. Lho nggih betul. Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian. Yen ruwah sadranan, nggih mboten do nyadran. Malah cara Bandung kan tambahin nanggap kubrosis wong. Do nyanyi bareng-bareng. Anake wong tani omahe nang pinggir kali lho bareng yo. Sapa lagi? Do misol itu nggih betul. Mungkin betul. Jadi sejarah niki. Jadi sing paling kendel nantang londo ki santri sing wis toreko. Dereng wonten setengah tahun Profesor Martin saking Belanda berpidato ceramah di kampus Gajah Mada. Profesor Martin mengatakan dulu itu Belanda paling takut dengan santri yang sudah toreko. Sejarah Diponegoro menghimpun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1880. Senajan namun gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah belum ada jenengan dodere toreko ini gegesan tilaran kesepuan-kesepuan terjauh zaman kuno. Gimana? Iki termasuk apa Pangeran Diponegoro. Kalau anjuraken do masang gambare Diponegoro. Pados tepeken kathah gimana? Sing sakian kathah. Gambar apa? Pangeran Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise gimana? Diponegoro nggih. Timbang masang apa? Masang nafas urbah. Genti Diponegoro. Sejarah. Milo iki penting. Tiang soleh diwaos sejarah disebut asmane temurun rahmate Gusti. Tiang soleh ini termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku wayah dalem Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir. Kang Rama asmanipun Sayyid Abu Sholeh Jangki Dausap. Kang ibu asma Syarifah Fatimah. Syekh Abdul Qadir menika lahir malam setunggal bulan Ramadan. Menjelang lahir Kang Rama Sayyid Abu Sholeh dalu-dalu nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, putuku Abu Sholeh, kowe diparingi anak lanang dening Gusti. Nabi sing ngendika teng kono. Anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe, kekasihku lan kekasih Gusti. Dawuh Kanjeng Nabi.
derajate anakmu dibanding para wali-wali kaya derajatku dibanding para nabi-nabi. Sinareng mek subuh lahir jaler saestu cocok karo teng impen. Nuwun sewu yang jedak sakiwa tengene kapan gadah garwa ngandhut sepuh biasane selak kepengin ngerti lanang apa wedok iki mboten. Menawi sakniki gampil wonten USG lewat dokter, riyen dari wonten USG lajeng do takon dukun-dukun bayi. Mergo dukun bayi iki duwe ilmu titem babagan babaran. Takon dukun bayi, "Mbok, bojoku meten tuwa meh babaran lanang apa wedok, Mbok?" Dukune kondo, "Gere bojomu metenge lonjong apa buntut?" Piye to, Mbok? Ngene sing wis-wis nek wong ngandhut kok wetenge lonjong, biasane anake lanang. Nek buntut wedok, nek lonjong lanang. Mergo wong lanang ana lonjongane iki. Mudeng bener. Lho lonjongan iki penting niku, jumen interes kepentingan kemanusiaan. Mulih tekan omah nyawang bojone iki turu nglekar nang ngambek. Lonjong buntut. Suwi-suwi judeg kadang-kadang ketok lonjong, kadang-kadang ketok buntut nggih mboten. Takon dukun bayi liyane. "Mbok, bojoku meten wong babar lanang kok wedok, Mbok?" Dukune kondo, "Gere bojomu kemprok porsi anggone." Piye to, Mbok? Dukune kondo ngene sing wis-wis nek wong ngandhut kok bola-bali Jakarta, bola-bali ngilu, bola-bali nangkula, bola-bali ganti klambi, sing wis-wis anake wedok, mergo akeh wong wedok ki resikan. Tapi nek bojomu kemprok lanang, mergo akeh wong lanang kuwi kemprok. Nuwun sewu. Kemproe wong lanang ora iso ditutupi lho. Wong kula sempat piyambak wonten tiyang gadah griya. Griyane sae masang tanggalan kalender ana gambare Mbah Kyai, kobor-kobore cantele kanthong jajal donya. Wong kula sempat piyambak mudeng. Kemproe wong lanang ora iso ditutupi. Tapi ramane Syekh Abdul Qadir menika preso menika putra jaler ora salah dukun bayi saking Kanjeng Nabi. Lahir menjelang subuh, sinaran subuh nggih dumugi duha, zuhur, asar. Bayi Abdul Qadir kalau sak dangunipun wulan Ramadan bertahun-tahun menawi siang boten kersa nusu dateng ke ibu. Apa maknane? Syekh Abdul Qadir kawin alit iki wis poso. Bayi wis poso sinten? Syekh Abdul Qadir jae. Niki ndak ana bayi poso. Jedak ana bayi 50 tahun ora poso. Malah awan-awan nusu ae. Sebuyu pengalaman iso niku lho. Mudeng betul. Syekh Abdul Qadir niku 6 tahun hafal Quran. Syekh Abdul 6 tahun hafal Quran. Kula pun 70 tahun hafal wal ngasri wal bilas nggih. Nek surat sing dawa-dawa Ali Imran Wadduha sing nggih ora hafal, Baqarah ya ora hafal. Apale sing jendak-jendak wal ngasri wal binas ila fikure sinapa. Nek sing dawa-dawa ora hafal. Mula riyen wonten dongeng, wonten santri pondok Naretiko didamel Mbah Kyai jeneng surat Quran kabeh. Sing loro surat sing pendek-pendek, sing siji surat sing dawa. Jenengane surat Ali Imran, surat itu banget. Mbah Kyai ndang jenengmu sapa? Kula Ngasri Pak, jeneng surat kowe. Kowe jenengane Ngasri kudu hafal surat Al Ngasri wong jenengane Ngasri. Hafal ora? Hafal Pak Kyai. Jar diwaca. Hafal wong cendak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Pak Kyai ngendika kuwi jenengane santri sembodo. Jenengane Ngasri hafal surat Al Ngasri. Aku seneng duwe santri sembodo kuwi.
Lah kowe sapa jenenge? Kula Falaki pakai jeneng surat meneh. Kowe jenenge Falaki kudu hafal surat Al-Falaq. Apal pakai jat diwaca. Apal cedak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak Yai ngendika kowe jenenge santri gentleman. Jenenge Falaki apal surat Al-Falaq. Akhirnya sing cara betul jenenge niku Imron. Surat itu banget. Tidak Mbah Kiai jenengmu sapa meneng wae. Lawan jawab kuatir kalau maca surat Ali Imran betul betul. Sapa jenengmu meneng wae. Sapa to jenengmu? Akhirnya ngaku Pak Kiai kula pancen namine Imron ning parabane guru. Akhirnya kan maca guru. Tak Imran iku ngene. Mudeng betul. Mulu paraban ki penting ada jalan keluar. Di penegorokan sing kondang asma paraban. Asma aslinya pelongkos itu di Altawiryo nggih betul. Mulu paraban ki penting ada jalan keluar. Akhirnya kon maca kulhu. Bila zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng, wonten sahabat menawi ngimami sholat niku bar Fatihah, maghrib, isya, subuh, bar Fatihah, rakaat sepisan, rakaat pengkali, ora tau ganti-ganti surat Ikhlas, putus, pirang-pirang ulang. Sebagian makmume matur Kanjeng Nabi, niku menawi ngimami bar Fatihah niku boten nate gantos-gantos surat Ikhlas terus pun pinter-pinter ulang. Apa iyo inggih dilalah imam kalau sowan Kanjeng Nabi ndanggu apa bener gue nek ngimami jare bar Fatihah surat Al-Fatihah ganti-ganti surat Ikhlas terus inggih Kanjeng Nabi. Maksudmu apa? Nabi, saya sangat mencintai surat Ikhlas. Saking cintanya saya kepada surat Ikhlas saya baca terus di dalam maupun di luar sholat. Akhirnya pun Kanjeng Nabi boten nyalahaken tiyang niku, malah Nabi ngendika ping 3 sodakta bener kowe malah ngono Kanjeng Nabi. Malah Nabi nambahi pangandikan hubbuka lil ikhlas al-ikhlas yudkhilukal jannah. Nabi ngendika anggonmu mencintai surat Ikhlas nganti kok waca bola-bali surat Ikhlas bisa mlebokno kowe nang swarga. Nabi ngendika pramila menawi kiai ngimami bar Fatihah surate ra ganti-ganti aja daru-aruni kok malah nggo bedhekan mesti guru ngawur dulu. Kadang-kadang lain makmum ganti kalau guru meneh. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo, sing kudu sak mampune kanggo, sing penting istiqomah. Kalau pami jenengan rapat surat-surat, betul apa? Sak mampune apale kulhu falak binas kerep diwaca lebok dari swarga. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo, sing kudu sak mampune ya kanggo, sing penting istiqomah. Terus sergap jamaah, sergap ngaji, sergap wiridan, sergap baca selawat, gimana? Selawat orang itu bahasa Arab, selawat bahasa Jawa kene. Wonten selawat Jawa, karanganipun Mbah Mat waktu coba saged dari. Selawat kan bahasa Jawa, Mbah Mat sing ngarep kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci monggo ganti nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan warga Nabi, suci ganti nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci burung pas ini jajan alam-alam kanthi nyebut
kanthi nyebut asma Allah katur sik latihan meneh hadirah ngasusi itu bareng-bareng direkam niki selawat karanganipun Mbah Mat Mafujawan basa Jawa nggih kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci apa selawat Jawa mikenging donga Jawa mikenging Simbah Kiai Idris Marzuki Lirboyo ngendika kowe iki nek nampa donga-donga Jawa saka kiai-kiai sing mantep Mbah Idris Lirboyo ngendika kula kemu tak kae kiai-kiai donga-donga Jawa ora ngarang dhewe Mbah Idris ngendika kae kiai-kiai donga Jawa kae ijazah saka para wali kae donga Jawa ya ora ngarang dhewe wali-wali ijazah saka Nabi Khidir nganti saiki isih sugeng menguasai bahasa seluruh dunia. Nabi Khidir bahasa apa wae bisa, bahasa Madura, bahasa Sunda, bahasa India iso. Nabi Khidir yang ketemu wali saka tanah Jawa ngijazahi nganggo donga Jawa. Ketemu wali saka India ya nganggo bahasa India, bahasane Saruhan lan liyane itu. Mudeng betul. Ketemu wali saka Amerika nganggo bahasane Michael Jackson. Mudeng betul. Mula ana donga Jawa saking Mbah Dalhar. Cok kula waca. Mbah Dalhar niku termasuk kiai ing asring pinanggih Nabi Khidir alaihis salam. Syekh Mahmud Cirebon niku nyusun kitab nerangno kiai-kiai lan tanah Jawa sing cok ketemu Nabi Khidir, di antaranya Mbah Dalhar Watu Coro. Kula donga saka Mbah Dalhar niku donga Jawa. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kita pilih suki bebek suki meri. Allahumma kita pilih suki sapi suki meri. Kok kula tingali wonten petugas infak pun monggo dipun terasaken nggih. Mumpun apa? Monggo kaya ten putih petugas infak monggo mau selamat kali do ngobati penyakit gitu. Ngobati nyontoh Kanjeng Nabi. Nabi ngendika dawu warga kumis sedekah. Obatono penyakitmu nganggo sedekah, nganggo infak. Para mila menawi maos salat mangke nggih niki ana petugas infak mumpun jenengan ngisi infak. Niatono ngobati penyakit mangke kondol pengajian saras kabeh. Tapi nek lek ngisi sithik obat sing murah. Bahasane diabet, ya cak motor mabur nggih mboten. Mudeng mboten. Selawate nggo selawat sing tidak terjadi salah paham. Sallallahu monggo nggih sareng-sareng monggo do ngisi infak. Sallallahu rabbuna monggo ala nuril Mustafa
mursalin sayyidil mursalin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bahri ya Allah bi ahlil bahri ya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu ala nuril mu'minin al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidul rabbuna ala nuril mu'minin al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin mesti makul sawa mandi nyuwun Syekh Abdul Qadir nyuwunaken pangapura marang Allah kan sifat ghafir marang Allah kan sifat ghafir sallallahu ala nuril mu'minin Ahmadul Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sallallahu ala nuril mu'minin Ahmadul Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin bila kula sanget mantep anggenipun ngalap dikir nek dateng ore kopi guru kita Syekh Abdul Qadir guru kita Syekh Abdul Qadir sallallahu ala nuril mu'minin Ahmadul Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil ala nuril mu'minin Ahmadul Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin dikiripun kita sami dikir jahar kalayan sirri nebus dosa lahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu
manfaatipun. Mugi-mugi ngraos sedaya paringono jembar rezeki. Gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ibadahipun, sihat waras badanipun, kabul kajatipun, ical rentenipun, soleh-solehah putra wayahipun. Mekaten sedaya kalebatan pangapunten, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Monggo kita tungani lan kepungin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'aman wa yukafi'u mazidan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li kalimati sultanik wa maghfir lana dzunubana khotoyana kullaha wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dzunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadhihi qaryatan cedak wa hawaliha ma'muratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal hidud wa kathratil jamaah wal talamit wal arzak wal istiqomah was sihah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan lan pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.